Besok bakal ana kutha ning pinggir segara dadine sok taun pira padha nitenono crita kuno bakal nyata lintas selatan wangkit kulon tembus setan wetan Banyuwangi saiki wis lan ngati-ati mugi pinayungan nugroho berkaing Gusti pesisir kidul calon kutha kang misuwur gunung gedhi gempur calon ing dalan sepur kabeh wis diatur liwat pimpinan sing padha durung percaya pinggire segara bakale ana kutha nanging crita kuno bakal kasunyatan jalur lintas selatan saiki wis kawiwitan. Yen ana dongenge simbah kuno simbah nate kandha besok bakal ana kutha ning pinggir segara dadine sok taun pira padha nitenono crita kuno bakal nyata lintas selatan wangkit tembus setan wetan Banyuwangi saiki wis diwiwiti anggone miwiti waspada lan ngati-ati mugi pinayungan nugroho berkaing Gusti pesisir kidul calon kutha kang misuwur gunung gedhi gempur calon ing dalan sepur kabeh wis diatur liwat pimpinan sing dhuwur mula yen wis jutul kawulane bakal makmur nanging akeh sing padha durung percaya pinggire segara bakale ana kutha nanging crita kuno bakal kasunyatan jalur lintas selatan saiki wis kawiwitan. Hai semuanya, kapan kita ngopi barengnya?